Sowanipun Sekar Wangi. Ha klajengaken pasgota panglipur sak sunggening kang sampun kapireng sowanipun Yuni Jawa. Enggal sumadyo ingkang tumuju sasana. Ayo, Nduk. Mimin musika. Nduk sliramu kang manak sowan. Ayo kene. Ora usah nganggo plerak-plerak. Ayo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan perkara adoh ngene kok katon Pak. Kula mau bingung lho Mas. Tak kira iki ana wong ndek gawe bareng-bareng ngono lho Mas. Tak kira iki mau. Terus mbok anggap festival duwe gawe ngono lho. Ya tak kira iki biasane kan besanan 5 langkah ya ono Mas. Nggih. Kayak lagu kok ya. Pacar 5 langkah ngono kan. Jebule yo nyunatke adik Lutfi, Kak ketok Mas, Aska kadang-kadang Mas. Pratama. Nggih. Sampun tetak nggih, sampun. Oh, dereng. Oh, dereng. Benjang tetake nggih. Oh nggih, mugi mawon benjang nek tetak kanthi selamat lancar, boten nonton alangan setunggal penapa-penapa nggih Mas. Mestine ngono dongane para sporting sebuah dongane sing rawuh, ugi selamat wilujeng ngantos mangke wis mari. Mari dadi bocah sing soleh. Wis pokoke donga sing apik-apik kanggo adik Lutfi nggih. Sunat ora ana 2 jam wis mari. Cepet gede. Iya ya. Nek bar sunat biasane terus terus sepuk-sepuk ngono suarane barang terus dadi gemblogor. Biyen aku jeh cuwilik kae awakku kok cerek gring cuwilik bahasan sunat langsung wah wedi. Biyen jenengan ya disunat. Lho, tahu ketok ya. Tahu disunat to Mas? Tahu. Ngerti kok digone kali lho Mas biyen. Terus diapake? Dikecek. Iki kok bocah kok sentimen tenan. Nggih, diaturke punapa Mbak Yu? Nggih wonten pambudutan apa Bapak? Mobile sampun wonten pambudutan awit menika ra ditebih, Mbak. Nggih, katon tamune iki adem, ayem, tentrem, meneng sedaya. Nggih, mergo tebih panggenane. Nah, wis kono diaturke dicaoske.
Menapa? Bubuke mbok bilih sampun wonten pambrutan katengga panjenengan murih para kanca sekar wangi saged ngaturi pasugata ingkang jumbuh kalih manah panjenengan jumbuh kalih swasana dalu punika swasana pegunungan asri indah. Oh. Monggo Mbak Yu. Bawani nggih sithik nggih. Akeh ra apa-apa. Aku mau anu ya Mas dalane iki. Lah piye wedi apa piye kowe? Wedi aku Mas. Lho mau ora bareng aku nek wedi wong aku ya padha wedi lho. Dadi nek wedi loro iki rada kendel ya Mas. Dadi nek wedi wong loro ora rada kendel, ning saya nggrupyuk. Nggih, aku ijek kakan kene iki aku jek dedeg-dedeg piye ngono lho Mas. Yes, alhamdulillah. Oh, dalane ya wis apik ya Mas ya, wis halus. Halus ya. Monggo. Pesenane panjenengan, Mbak-mbak Fatayan sing ngeterke. Matur suwun nggih. Padahal ning mburi iki akeh sing durung dimaem lho, Mas. Oh ngono. Pundi? Oh iya. Nggih, mangke dintekke kabeh. Ning wis adem. Oh ngono. Nggih, dadi butuh sing anget-anget, Mas. Nggih. Monggo. Marang dika jenang kula monggo. Kebareng sinaran Sekar Wangi Campur Sari Nawit Jawara Juwana SP Audio ATS Audio Aja lali
ngaturi punika. Mbak Dalem, Mimin, Mas, napa Mbak nggih? bilih live dalu punika Nggih. pagelaranipun Sekar Wangi menika ka live streaming dening Jawara Pro Juwana. Iya. Mbak bilih panjenengan Nggih. kondur saking mriki badhe mirsani malih. Saking dalem saged nggih. Saged mirsani secara langsung Iya. di YouTube Di YouTube dibuka biak. Jawara Pro. Nah, medal. Langsung ketemu nggih. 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 Sampun, Mas. Monggo. Nggih. Aduh. Jenang gula Mbak Mimin. Jenang kula sampun diaturke katur Bapak Ibu ingkang tasih lek-lekan wonten dalu menika. Lelenggan ugi ing Nggih. keluarga Bapak Nurkulis dalah Ibu Endang Nggih. nggih. Kanthi atur idi pangestu konjuk kang dipun letak. Sinambi krahapi daharan yang sampun sumadyo. Monggo Bapak Ibu disambi monggo lho. Nggih.